ora ditakoni. Ya yo tapi yo gak ngeget-ngeget. ya posisi. Ganti ke posisi. Innallaha ma'asobi. Sabiri. Wong sabar kekasih Gusti. Berarti takon. Contoh kali bapak-bapak pejabat kae. Ganti posisi. Siap-siap. Gini. Nah. Mbak Lucy, asli dari mana Mbak Lucy? Aku dek asli Ponorogo. Allah, selentem iya apa udah punya Istiramu, istri? Dek selentem. Alhamdulillah sudah punya satu. Allah, Mbak Liti, kamu jadi Apa? Ora krungu. Ono apa jaluk ngenekan? Budak kok iso njaluk. Sing guri mah. Iki lho. Krungu. Contohnya kowe krungu kok kene kok. Pak Alek punya kambing berapa? Pak Alek. Saya punya kambing 3. Loh, Pak Alex ini kono mireng kok. Mbak Lucy, apa punya sapi Mbak? Emas percel sapi kulima. Allah, adik selentem iya. Apa punya kerbau dek selentem? Alhamdulillah saya punya 2 Anjing. anjing matamu. Ya pokoke nesu. Arep takon. Piye? Arep ditakoni. Arep Ditakoni ngarepe wis anjing sik. Maksudnya anjingmu berapa? Ngono lho. Kayak tambah ono. Wis nesu. Nek kowe kene ngomah duwe anjing pirang Oh, iya nesu lho kowe. Terus kowe Ayo. Jente kok kowe wis. Amin takok. Ya. Piye mau takon? Yo nganggo nada. Iso nada. Lucy. Nah. Tak Makan apa Mbak Lucy? Aku tadi makan sate. mau bakso Cak selentem. Iya. Tadi makan apa? Bakso. Tadi aku juga makan sate. Asik. Pak Alek tadi makan apa Pak Alek? Tadi aku makan sate. Jelas kabeh to. Mas Percil. Aku juga entek 5 tusuk. Nah, Sate. krungu nala. Cerdas. Mas Percil. Tok. Tadi aku dari Madiun Loh, rumahnya Pak krungu nala. Bener iki jawabane. besok tanggal. Apa kok malah awakmu nesu neh? Kowe Kowe sing nesu pindho aku ora jelas apa gak omong e. Ora jelas piye wong kita Jelas. iki pinter percel iku duwe keistimewaan apa ngartikan bahasa hewan. Nah, Ngerti. bisa jalan aku kirik kok piye kok iso ngerti bahasa hewan. Sembarang bahasa iso. Selendro iso kowe selendro. Bisa to Dek. Selendro Mas, gamelane. selendro Mas. Oke ya, niki nun sewu nembang tiang sekawan. Iya. Pesane saya. Membiat mayon paman Suarane Gandeng belambiangan. piye? Giliranmu. Taidon iki lho. Oke saged sabar riyen mungkin caetanan kok iso. Ya. Nyeram biai. Nuswantara Dianjur langit. Pul wae lek. Kulon kono wetan segara Lor lan kidul alas angker. Angka lihat. aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uli iso mikiri gedang rojo sacorong dipangan codot dimbiang ora piangur kulu iso bedhok belas